Mbak FM dong.
Pak Saka. Kami atur ya. Barengan Mas Gopar. Barengan Mas sinten? Mas Gopar. Mas Gopar niku ingkang mana? Ingkang kowe lho sing garap kumang. Sing garap tak belang kowe. Tak belang kowe karepe kon molah ning polahe sik rada alon ya ini kok dolen isih adem Mas. Polah geden mesti. Isih adem dadine. Dilosne mergane iki ning dak mae. Sik klegut-klegut ngono lho adem. Dipol-polne. Sih, matur sembah nuwun. Ujuk-ujuk ya sing ngono kuwi. Nggih ujuk-ujuk ya sing ngono kuwi. Karepmu. Ujuk-ujuk sampun. Ya. Katemben kabeh terus tunggal tembangan sesarengan kalian nduk nemplik. Nggih, ngaturaken setunggal tembangan mugi kinarya panglipur katara dumateng panjenengan sami ingkang sampun manunggal nyawiji wonten kalenggahan siang menika. Ingkang sampun paring panjang kuyung wonten ing pahargyan suka parisuka wonten kalenggahan siang menika wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sarmin bakul kayu miwah Ibu Kari datan kantun rawuh handika sami para pepundhen ingkang sampun keparang rawuh kasuwun donga miwah pangestunipun mugi ya hanggennya hangaya jejibahan keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sarmin miwah Ibu Kari kinalisna rubidonir ing sambing kala wiwit purwa madya ngantos wusananing sedya datan wonten rubida setunggal punapa ing salajeng panjenengan sami kasuwun donga pangestunipun mugi ya hanggennya jejodohan sirat maja pinanganten kekalih tansah tinuntun ing reh kautaman dipun tebihaken nalisir saking hangger pahugraning kahutaman sahingga hanggennya jejodohan ngantos ing benjang puputing jaman hanjayeng bawana kalamun ing tembe titi wanci nggih pikantuk mumungan ingkang arupi golek kencana ingkang bisa tata jalma kalamun mijil putra dan kakudang mugi dadya putra ingkang soleh kalamun mijil putri ing tembe mugi dadya putri ingkang solehah amin Allahumma amin mugi bagya mulya saklami nira anggenya jejodohan nggih dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah amin Allahumma amin katur dumateng para kadang tamu ingkang sampun keparang sedya rawuh wonten ing pahargyan kalenggahan siang menika dipun aturaken matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking pasumbangsih saking handika sami karoban sih saking handika sami kadarman saking handika sami ingkang sayekti sampun dadosaken suka bombong biri rawaning keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sarmin satemah ngaturaken matur gunging panuwun awit tata lahir mboten saged caos piwales punapa-punapa namung memuji dhumateng ngarsane Gusti Kang karya loka mugi kadarman saking handika sami pikantuk piwales ngamal barokah ingkang tikel matikel saking ngarsane Gusti Kang akarya loka matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kadherekaken pilujeng pinarak pilujeng hangrahapi pasugatan ingkang sampun dipun aturaken dening kadang-kadang juru ladi parandene minangka duta panglipur kula sakadang ingkang marak sowan wonten ngarsa handika sami sesarengan kalian rimba musik ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Raka Mas Main ingkang